Lah tuku rokok lah sekalian karo ndelok Mbak Putri iki. Mbak Putri. Tuku Mbak. Apa Om? Bah, malah pedes iki si Jogo malah. Ora ndelok Mbak Putri iki. Beli apa Om? Tuku rokok, Dek. Rokok apa? Rokok Sampurna, Dek. Adanya Surya Om. Ya udah Surya, Dek, ini, Dek. Satu, Dek. Loh. Kok sak batang, Dek? Iya, kan kemarin aku salah toh Om. Duitku 100.000 loh, Dek. Nanti duitku mau. Iya, kata Mbak Putri, kalau ada yang beli pakai uangnya selembar itu dikasih rokoknya cuma 1 batang, nggak boleh lebih. Bah, cahedan iki. Duh, Sak bungkus loh. iya Om, bener. Kan kemarin Om toh yang salah itu pakai uang 5.000. Aku ngasihnya 1 bungkus, uang 1 lembar pakai 1 bungkus, aku dimarahin sama Mbak Putri. Ya, njaluk iki aku ki sak bungkus ngene lho, Dek, sak kotak ngene lho. Gak bisa Om. Duitku Uangnya 100.000. Iya, ini uangnya 1 lembar gimana? Saiki karepmu piye iki? Lah rokok sak bungkus mbok sak util iki lho. Ya uangnya selembar loh Om. Bocah pengong ngeram. Mbak, Jan iki enek apa to? oh ora, Mbak. Iki lho, Mbak. Aku ki njaluk tuku rokok iki sak kotak ngene lho, sak bungkus, Mbak. Dikai sak batang iki lho. Mbok yo nek enek masalah diselesaikan dengan kepala dingin ngono. Oh, ngono, Mbak. Heeh. Wes ki, Mbak. Kepalane wis dingin ki lho. Gak ngono kuwi. Aduh. Rene. Lah piye? Rene. Masalahnya apa? Iki lho, Mbak. Kene masalahnya apa? Aku tuku Piye? rokok kan sebungkus. Hmm. Karo bento iki lho, dikai sak batang guran ki duitku lho 100.000 iki. Aduh. Adik, kowe kok ya Allah, Dik. Iki duitnya 100.000. Iki kalau sebungkus ini dapat malah jujul. Iki. Hmm. Bungkus. Duh, Ngerti ora? kemarin kan bilangnya 1 lembar kasih 1. Ya kemarin beda, kemarin duitnya 5.000. 5.000 malah mbok kei sebungkus. Kan Saiki 100.000 mbok kei sebatang. Batang iki. Aduh, kan sama-sama 1 lembar toh. ya enggak ini. Aduh, sesuk tak ajarane nominal iki ya, Mas ya. Enggak ngerti dek nek angka-angka ngene iki ora ngerti, urung dong. Bah, ra sekolah to, Mbak iki? Ora. Oh, pengong. Nah, kalau omnya nggak asik, Duwe adik siji kok ngono.